kuwi kata-katamu ora waton. Iki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengamini tok. Ha iya engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Iya retine. Mboten pareng. Nggih. Mboten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya nak. Iya. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing dusun Munggiwareng Semanu meneh. Iya. Ya mau bengi ning Semanu, saiki ning Semanu, sesuk bengi jek ning Semanu. Iya. Mubeng wae ya mak, mubeng wae ya ora apa-apa tegese piyai kene iki padha tresna karo awake dhewe. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Jarakan pergelaran wayang ki ora kok ming golek marang pangupa buga nanging tumraping awake dhewe kanggo mekarake pasduluran. Ya. Sing maune ora tepung dadi tepung, sing maune ora wanuh dadi wanuh karo awake dhewe. Sak sugi-sugi wong nglumpukke brana picis ki nek ora duwe kanca kaya wong melarat dhewe sak donya no. Ya. Ning sak melarat-melarate wong ning nek srawunge akeh kuwi bakal kaya wong sugih bondo dhewe sak donya. Pancen bener ngono. Iya. Mula bengi iki awake dhewe dawuh dening para bapak-bapak panitia supaya sowan ana ing Munggiwareng kene, anane ming sendika dawuh acarane ya kuwi rasulan merti dusun. Oh iya, kaya biasane nek sowan ning Gunung Kidul ya Mak. Iya. Dwi Pedukuhan Munggiwareng. Wancine Minggu Lenggi dina iki malam Senin. Iya. Kanthi tema Sawigya Karya Hambangun Desa. Iya. Sawigya karya ambangun desa luar biasa iki nok guyub rukun gotong royong tetunggalan manunggal bangun desa. Ha iki niki lho manunggalane piyai desa iki niki. Mula kowe ngerti dhewe, aku saka kutha pindah ning desa. Desaku kono ya Klutha. Iya. Monggo omahku cedhak kali. Iya. Ning aku senenge nggon ngopo? Nggon guyub rukune, nggon manunggale, nggon kepiye wae. Iya. Aku ning desaku kono kuwi ya ora tau nok duwe iso kegiatan apa-apa, kumpulan warga ora tau iso, kumpulan RT ora tau iso, kumpulan apa-apa ora tau iso mergo gaweanku. Ning warga kono do memaklumi itu luar biasanya ning kono kuwi. Iya, ngono ya Mak. Iya. Kono apa sing iso tak bantu tak aturake. Wis ora usah dadak mikir ngono. Aisyahku aku bantu iki, monggo nek arep dikersake monggo nek arep diagem. Ngono ya Mak. Iya. Piyai kene iki jenengan luar biasa no. Iya, iki karo sing mau bengi adoh ora. Jarine ya sekitar 8 kilonan. Oh iya. Sing cilaka iki sesuk bengi no. Iya. Sesuk bengi jare mung sekitar 3 kilo. Heeh. Monggo tumrap kene Piyai Gunung Kidul iki 3 kilo iki padha karo 300 meter mingan. Iya. Direwangi ibu-ibu mlaku bareng-bareng kae karo nggawa klasa. Wah, senengku anggere arep goleki nggon wayangan. Iya. Kuwi jane aku rasa takon anggere ana ibu-ibu sepuh-sepuh bapak-bapak do irit-iritan kae. Ha iki penontone iki. Tutke wae. Ya, engko nek jaluki prisa, Bu, wayangane pundi? Wayang kaririku niku lho, Pak. 3 puntruk. Modar ora kowe. Ha 3 puntruk ing gunung ayo adoh banget. Nek bagine piyai kene cedhak, mula piyai kene iki sehat-sehat. Kok iso sehat? Piyai kene iki sehat-sehat, saya sing umure 60, umure 70 iki keton isih seger-seger. Mergane apa? Kulino mlaku tanpa sengaja olahraga, mongko tanpa nganggo sandal.
peredaran darah lancar mergo ngidaki krikil-krikil kuwi no. Kaya dipijeti dadine peredaran darah lancar. Apa to sebabe wong saiki kok umure ming 50, 55 modar? Iya. Mergo kuwi tuku rokok ning ngarepane dadak nggo miyo. Ngono ya. Awake ora gelem digawe kesel, anane ming sarwa kepengin kepenak, mangane enak, penyakit bertumpuk. Ayo ta? Ah iya. Oh ya kaya mau iwak ro bakmi. Aduh, aja lali meneh aku aduh. Kuwi senengane. Bojo ngono to, Mak. Guyonan kuwi ngene iki ana wis ora san dadak piye-piye aja dhewe perasaan. Wah dalange ngene-ngene mboten. Kula menika nek guyon pancingaten menika blak kotang kemawon mboten saged ditutup-tutupi. Menika malah saya ngrumaketaken pas derekan atasipun kula sak rombongan kalian warga Munggi Wareng mriki. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Ya Joko ki omong iki layange akeh banget. Iya. Ana sing menehi bingkisan barang iki no. Iya. Nganggo tas. Iya. Wah, ya bayang aku iki paling ora ya kaos. Heeh. Wo, elok. Iya, apa iki? Apa ya nek iki khas makanan. Oh, nggih nggih. Saran penyajian goreng sampai mengambang. Boyo sing langsung dipangan ana ora iki kok dadak. Iya. Aku ning wayangan kok kon goreng ki arep goreng nendi? Iya. Dalam minyak panas 3 menit, goreng sampai warna berubah, kuning keemasan, angkat lalu tiriskan dan sajikan, masukkan kulkas 3 bulan. Walah, selak entek ilere. Oh, kepiting iki. Iya, Kepiting. Aku doyan nek iki. iya. Arep tak keke sinden kok kaya maneman. Aku doyan nek kepiting. Iya, iya. Ana layange, Mak, ana. Kagem Pak Bucange nyuwun gending nggih. Kundung Kidul Handayani matur nuwun saking Nunukan Kalimantan Utara. Keng Rayi Woro. Oh, nggih menika Mbak Yu kula menika putranipun Mas Kaca. AKP Gandung Bapak Kapolsek Kaltarano Saka Nunukan. Taraan Bapak Gandung Polairut Kalimantan Utara. Ya, matur suwun. Malah dibalekke Pak Gandung wae kon gorengke sisan. Ya. Aja kok njur kon gorengke sisan. Nggih, matur sembah nuwun saking Bapak Imawan Wahyudi. Ya, Katur dateng sedaya warga Munggi Wareng kairing doa mugi adicara bersih desa menika saged dadosa sarana ngraketaken persatuan dan kesatuan warga. Tansah guyub rukun dan insyaallah dusun Munggi Wareng saged gemah ripah loh jinawi. Allahumma amin. Nggih, menika Pak Pak Wakil Bupati. ya matur sembah nuwun. Sugeng dalu Bu Limbuk. Kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari badhe nyuwun lagu elo-elo kalian rondo nunut. Ela-elo. Oh ya, Salam kagem Kepala Desa Munggi Wareng kalian perangkatipun Bapak Kepala Dusun Munggi kalian masyarakat Mbah Herlim UGD Wonosari. ya Iki ya kurang gawean ngopo? wong loro ning UGD kok dikirimi lagu. Sapa Mbah Herlim iki? Mbah Herlim UGD Wonosari. Aku nek upama lorone iki banget nek malah badhe kayak suara apa? Heeh, Ya Mak. Matur suwun. jajare meneh sijine apa? Nggih, saking sugeng dalu penggemar Bucange HR Suratno Hajah Sutiem saking PPU Kalimantan Timur nyuwun gending caping gunung kagem keluarga Kalimantan saha keluarga Palian matur sembah nuwun. Ya, sijine meneh. Nyuwun lagu Sriuning saking Putra Ranto Pamungkas. Ya, matur suwun. Meneng meneh ora mak. Oke mau iki kok do ilang ki endi ya, Nok? Iya. Soale mburiku ki rada clemer iki tak. Ya. Ha iki lho ana tenan to. Wilujeng dalu kok nang kene kowe iki ya ora kok dilengke. Kula mawar Arema saking Hongkong. Oh iya. Piye lho iki le merayang ki piye lho, Nok? Hongkong kene iki adoh lho. Ya, mergo panjenengane tresno setiap kali nonton streaming channel Dalang Sena utawa PWKS Live. Iya, mbeng iki sing nyetriming piyai loro apa channel loro, channel Dalang Sena karo channel PWKS Live. Oh iya. Dan bengi iki ditonton berapa? Kira-kira saiki wis ngancik pira? Limbukan iki coba deloken, Mbak. Iya. Aku dikirimi. Engko men anu apa jenenge iki adicara ning Munggi Wareng iki iso dipresani piyai sak donya iki cacahe pira? Oh iya. Dadi men iso dianu ya Mak, iso di
kondangke. Dua channel itu ada berapa? Iki sing channel PWKS Live wis 6.000 no. Oh iya. Durung sing channel Dalang Sena tak tilikane ya 7,5 juta. Ewu berarti sekitar ya 8.000-an lah. 7 tambah 6 iki piro? 7 tambah 6 iki 13.000. Ayo masyarakat seluruh dunia nonton wayang bengi iki, nonton apa jenenge iki Rasulan eneng munggi wareng kene iki no. Ya matur suwun ya Mak. Ya diaturake. Ya tetembangan sindene nggawa pira? Sindene nggawa 9. Dek mau bengi kok nggawa 7. Engko nek diprotes. Ngene ya no, sing jeneng wong ki ora ngerti tibane lara, tibane pesthi, tibane pati iki ora iso ngerti. Mau bengi dilalah sindenku ki do lara kabeh. Oh. Elisa ya meriang, terus iki sing pojok iki gejala edan. Lagi mari esuk mau. Iya. Nun sewu lho Pak Himawan iki nek gumujeng nganti ditutupi kacu nganti. Kula niku pancen wong ngene nek omong tledak-tledok sakarepe dhewe Pak Himawan. Iya. Dadi ya ora iso ngaturke komplit. Ning insyaallah sesuk sak teruse upama wis padha sehat-sehat kabeh ya iso tak aturke komplit kabeh no. Iya. Iki dititeni lho, Mak. Iki ping jarak 3 kilo. Nek nganti esuk bengi kelong siji mesti ditakokke. Waduh cilaka iki. Ya wis ora apa-apa. Wis santai wae no. Iya. Engko golek wong wedok ning ngir dalan kuwi diandani. Kula kena apa pokoke sampean dandan meneng mawon rasa cerewet ngono. Iya. Matur sembah Sri Uning, monggo diaturake. Monggo Mbak Agnesia Nandasari jumeneng Mbak. Ya, ki anakku wedok. Ya. Ki le sapa Gunung Kidul kowe taun pira no? Taun 9 pira ngono kowe mbiyen kelas 2 SD wis tak jak sapa kene. Oh. Nek sing padha mresani aku wit mbiyen mesti aku mbiyen sok nggawa musik. Dadine dhek nyanyine mesti bangsa 5 menit lagi. Ngene kae. Nek ora aku ya apa kae ada tamu kae apa kae? Malam Minggu. Siapa ketuk-ketuk pintu? Nek ora aku ya Mas Warsa. Iya. Andalane Agnes biyen nek melaku Mas Warsa. Nggih. Kumismu. Aduh, kayak Gatot Kaca. Lagune piye? Lali aku wis pirang-pirang puluh tahun kok ya. Kula ketinggal nika nggih ten Gunung Kidul nggih, Pak. Iya. Kok kowe tak tinggal kaya ning Gunung Kidul? Iya. Kok ditinggal piye? Lah salahe wong bar limbahan kok turu nang ngene tanggane sing wayangan. Bareng bubar iki tak goleki ra ono, tak tinggal ki mulihe bareng gamelan ning dhuwur truk kae lho. Gleling kae. Iya. Dadi wong mongko mbokne lemune ra jamak-jamake dadi kaya truke kaya ngusung gamelan rodamen. Bedhog. Iya. Sri Uning, monggo Mbak. Pak Himawan, Bapak Wakil Bupati karo sapirangan nuwun Sri Uning. Ya, monggo Mbak diaturake. Ya. Sinebut lawan putri. Ora percaya nek ditonton wong sak donya. Ki eneng sing WA aku, kula nyuwun samping gunung penggemar saking Jerman, penggemar setia monggo. Ya. Kula Mas Tomo saking New York. Weh, New York Karto. Udu. New York USA kono. Oh, USA. Ya kuwi ya pendak dina ya mresani. Kok pendak dina ora ngantuk. Lah kono awan kowe ora cah kuno. Kono ki awan wolak-walik ing bumi iki awak dhewe iki nang kene bengi. Nang kene iki bulane bersinar, nang kono matahari bersinar. Kono awan dadi kono nang nyambut gawe karo nyetel streaming. Wo, mulane cah kuno. Mulane kowe iki tak nang Jakarta wae tak jak numpak bis tingkat kok mlayu medun. Tak takoni alasane, ngopo mergane? Dhuwur ora ana sopire ngono nabrak. Sopire iki ngisor tok. Dhuwur rasa digawe. Iya. Ya.
saking Mbak Cahya Pontianak. Ya, nyuwun lagu yoan. Saka Purworejo. Oh iya, Mbah. Oke banget ya, Mak. Oh, kae malah ana sing wis nyetel ning Budi Kelir kae lho. Kajahe kurang marem kae. Iya. Terus Putra Kanjeng Sira ya. Tak pranggung bajana Bebelo Bebelo Wiratmaya Paris Prancis menyimak. Ya, matur suwun ya, Mak. Wah, jan terus Tan wurung Sri Uning gugur. Mas Haryanto Kuwansing Riyo nyuwun gending caping gunung. Ya, sugeng dalu PWKS Wonosari. Wo cerak iki. Iya. Engko dadak pirim WA mbok ndelok. Ayo. Dadi kusumaning Bangsa Pak Partejo saking Pusri Palembang. Wah, piye iki sida ngundang ora Pak Partejo iki? Iya. Desember ya, Mang. Kok urung ana kabare. Tak wacane ngomen dhek eling. Iya. Piye Pak Partejo? Halo Pak Partejo. Gimana ini jadi nanggap ke Palembang enggak nih? Mah ditawak-tawakke. Ya, mangga Sri Uning. Sri Uning Musti ketuban lapur tresna lan sabaya bakti mararaten wirat wis rasojo trandang
Sriuning wis diaturake monitore sing muni ming kiwa tok. Iya. Ya ora cetha ya, Mak. Iya, mulane Agnes mau nyanyi cetlek ngono kok. Sing krungu ming kupingku kiwa tok. Iya, monitore sing mburi kelir ya mati. Biasane ngono kuwi sok-sok kesenggol terus ucul. Iya. Apa piye apa ya pancen rusak. Iya. Ngono ya, Mak. Ya diterusake. Iki akeh sing padha nyuwun caping gunung nok. Ya. Ning tak aturake caping gunung sing gaya Madura. Gaya Madura. Iya, sing nyanyi men iki sindenku sing esuk mau lagi rampung mari gejala edan. Iya. Nggih. Mbak Anting Lambangsih, pesinden saka ngendi wi? Saka Banyuwangi. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jan, muga-muga ora kumat. Iya. Ya. Mbak Anting, ya semester 4 nang Institut Seni Indonesia. Ya. Suarane wah gali-gali tenan asli wis. Kowe nek kaya ngrungokke suling kae iso kaya persis suarane Mbak Anting. Oh iya. Mbak Anting. Ayo. Halo. Ayo nembang. Halo. Ngapa? Halo, piye halo to? Kowe kira sasok ulah haluro wong to? Apa sontek sik neh apa piye? Sontek apane wong edan kok disontek? Ah edan ya disontek nggon sirah. Iya. Ya lara. Men uteke. Iya. Wong ana wong halu kok dihalu. Wong ki aja kebangetan le sumeh, aja kebangetan le gampangan dihalu. Ya nek wong iki halu ki arep ngejak kekancan, nek arep ndeni atelek. Wong ki sapa ngerti? Kedung jero iso dijajaki, atine wong sapa sing ngerti. Ora suudon karo sapa-sapa, ning aku ngandani. Iya. Kan paham ora kowe iki jak omong mah? paham iki lho Pak Diro. Jare kuwi lho. Ha piye dicopot ta piye? Rarangkepan. Ayo sik nek nyindan aja nganggo jarikan, nganggo klambi renang berarti. Iya. Wong jarikan kok bingung mulane dikulinake jarikan. Sekarang itu sudah mulai getol, sudah mulai di mana-mana ada apa jenenge iki? Melestarikan budaya. Ya. Wong mlaku-mlaku ning mall nganggo kebaya, nganggo jare. Ning ora nggo gelungan, rambutnya diure. Melestarikan budaya Jawa. Nggih jenengan mengke nggih mboten sah copot-copot. Dienggo sampai sesuk. Ora masalah nek aku wis kulino kok aku ki. Tekan omah ora salin bruk langsung turu tangi ganti jare mangkat meneh biasa. Walah dalang harapan bangsa tenan. Wah iya kok iya. Rak rada edan no. Kata-katane iki sok angel dipahami ya. Iya. Ya ngono kuwi dalang harapan bangsa. Iya bener. Melestarikan ya Pak De. Melestarikan. Kan wajah-wajahnya nggih perjuangan ta niku. Apa? Wajah-wajah perjuangan. Jenengan maksudnya niku. piye? Ngrekoso ngono urip wae. Wis ben sak karepmu. Iya. Wajah perjuangan niku. Oh, iki ngarake ati senengane kowe. Kuwi nek nang dalan ana wong tak uneke gluk wajah perjuangan. Iya lara ati. Ayo, anu apa caping gunung. Caping gunung. Madura. Ya, dibawani Ting. Ya. Lah piye to Pak Sing Des? sopan. Sinden metal yo ngene iki. Sinden metal ya sesuk didol idolada. Sinden metal kok njo malang kerik ora. Nang kene iki lenggah Pak Duko, Pak Lurah, Pak Wakil Bupati kok meten. Ngapunten. Kaya wulune keleki apik-apik oh. Ya.
Ye, sayang ya Lele. Nek ngrungokke suara. Ora. Ler. Gah aku nek kumat. Enggak. Ya mengke disuntik. Dis. Wes apa-apa kok diwangsuli. Nek ngrungokke suarane pancen apik. Nek ndelokke rupane kuwi cicakane mit. Iya. Nganggris ngantuk ngono iki. Ya ben api ya. Sampe yo nyawang wae yo. Ayo, aku iki ndelok cah iki ngopo to ya aku. Gul ngantuk, gayane ndelokke lakon. Ya. Keguyu lho. Ayo ben dikeguyu wong kok iki. Yo, kowe ubek wae iki ngopo to cah iki? Sik to. Ya. Mun memaja kon gerak jenor kuning ratin Terus kembang ngitungi duit kaya wedi ilang. Kaya matamu kok ya weruh ngono lho. Wong iki dhuwit iki ora tak nggo aku iki arep tak kekke bendaharane. Lah ya engko ya iso hitung-hitung. Ayo ben ngomong kowe nyanyi kok kowe iki cerewet ngopo ora? Wah. Kaya iso-isone weruh ngono lho. Iki men tak teteli ben ora tememplek. Iya. Ya. Lah. Kembang bayi madari. Wah. Apa? Weh, malah diwangsuli. Wis ben to. Ya wis to sampe hitung-hitungan dhuwit wae, Iya. aku tak nyanyi. Iya. Ki ora macem-macem lho, bapakne dukun santet lho. Banyuwangi aku wis diancam. Pak Dik ngene cek aku terus tak santet kowe. Aku tratap ngono, arep tok santet apa kok lebon iki pasangin wetengmu. Engko rak kowe ngene iki terus. Iya. Digawe ngono kaya penak. Ujen. Yalah. Panas hujan, ya. Ngopo to Pak Dik nyawang terus? Kuwi lho, jarikmu lho tok cincang-cincingke terus ngopo? Tak andani to. Sret. Sret jengkolmu mlotot. Iya. Kowe ora kumat lho ya. Anteng. Dalem. Oh iya sadar berarti. Nek wis ngomong ya Pak. Kae Pak Wakil Bupati Lenggah iku ora begijikan. Ya ampun. Oh gayamu. Ngono meng arep njaluk det kowe. Ayo ming tekan sampean ra dikekne aku. Engko tak paringi. Tenan. Ning sing apik lho nyembang. Oh nggih. Siji sing nembang apik, loro aja kumat. Panas hujan ling-ling sayang. Gitu.
Kuwatir, aku suwe-suwe kuwatir. Engko nek nggon jengkelit. Satu arek. Pasik capek. Ayo capek. Yo kanca-kanca bareng, yuk. Misoa capek gunung. Yo sayange Slendro. Nasun base iringane ya cara kono lho iki kendhange kendang mbak. Berarti saja entuk bojo Banyuwangi ya. Ndak mah bengok-bengok malah. Weh tuwa. Apane? Ora dong rasa ngerti. Doro kendhange lemu juga terane suruh sing ngendang lho. Mas sampean ganteng kok. Lah ngalem men joget-tamu dikendangi. Wingi ya bene pas isen aku nek ora pas. Ha iya. Nek ora pas terus mau ngatungi antem barang ngene iki. Iya, aja digawe nesu cah. Kumat aku le Semarang iki. Heeh. Ya. Jarike. Aku tobat aku. Kae ngopo kae tangane siji kae? Belajar ngene lho. Nek meneng Jawa iki Pak urane tangane siji nyekel weteng ngene men sopan. Nah. Wis ora satok owah-owahi, kono ora satok owah-owahi wis. Ha ngono kuwi wis. Kuwi ngopo dikempit barang ngono kuwi? Ben rambegar. Hah? Ben rambegar. Nek wis wancine mbegar ki mbegar dhewe. Piye dikenekne apa ben begar? Aja. Ora kumat to kowe? Mboten. Oh ya wis. Iya. Mangga. Ayo. Syukur bisa
Jos. Apa guyu-guyu demen aku sengsara. Sengsara duduk sengsaru. Ya ora, aku seneng delok jogetanmu pas terus ki seneng. Tak kitang bingung trang tung tak tung tangan. Jeling. Ku ora tok aku manut ngenek-ngenek. kecereken jenengan lho. Ora tok ngenek-ngenekke terus lho. Engko pundake medun gulumu dawa banget. Walah nek guyu. Ya aja ngapura. Aku sing nyuwun ki ngapura teng aja kuwatir. Kowe iki isih lugu banget dadi yo ana apa-apa ki tok aro-aroke. Iya. Ku ya go guyu ya tok unekke. Ngopo guyu kowe? Ya. Gerak suwe-suwe rak yo mapan. Ya. Ya terus, ya. Syukur bisa bebas ono desa jadi jepane kari dhewe delokno Mas. Oh, apa? Sapa sing tok ancam ki sapa? Mas Jenko. Sing kendang. Heeh. Santet wae. Heeh, kanker keringet. Disantet kok kanker keringet. Ah keringet ki metu saka awak kok kanker malah. Iya. Iya. Ayo bocah ora ura kowe saiki jarike medun kabeh ora ta ya kowe. Ya wis ben ae. Bocah wingi sore. Iki le ceria ya ming saiki no. Oh, engko delok engkas nek rampung limbukan ta. Mecucu elek banget ya. Ngantuk wisan. Ya, terus karo tangane nutuki apa-apa. Nyekel jungkan kowe blek didek. Ayo kene mayang ya kisruh kae ya. Iya. Ya ora apa-apa arang lagi ajar melek kene. Kulino malah insomnia kaya kanca-kanca pengrawit kaya kanca-kanca sinden. Nek pas prei awan malah ora iso bengi malah ora iso turu. Iya ya Nak. Ya mergo ya donyane wis diwalik le nyambut gawe bengi le anu leren awan. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Ayo geti Mbak Ika Suesti. Ya. Made in Gunung Kidul. Ya dipen Pak Himawan Wayudi Prisa. Ya, bibit-bibit Gunung Kidul kuwi seniman seniwati akeh. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Seniman seniwati akeh tur ya. Ha, iki ana sing nyuwun elailo iki cara mbiyen ngono iki. Iya. Hah? Lali ya, Pak. Maca mboten napa-napa nggih? Ora apa-apa, wonten ra nggo koran. Ha iya. Anek kurane gede banget nek ora weruh kowe terus. Iya, nganggo HP. Suwe banget ya lagune. Ah iya, ning nyatane ya ana sing nyuwun ki lho. Ki pancen penggemar lagu-lagu jaman biyen iki, Mbak. Mas Supriyanto saka Jeruk Sari. Iya. Nggih, Mas Supriyanto. Saking Jeruk. Elaelo. Iya. Langsung mawon iki. Ah, sak setra. Arep saka ngendi? Arep saka ngebrak ya ora apa-apa. Ora maksudnya nganggo bawa ora. Oh nganggo bawa, ora ngerti kok muni langsung. Iya. Nek langsung ora nganggo bawa terus lagu. Oh ngono. Tak kira nek arep saka ngendi ya aku ya omong saka ngebrak ya kena. Saka jembatan Jirak ya ora apa-apa. Iya. Gayamu ya apal-apal. Apalne daerah kene no? Iya. Kulino jelajah. Jangan kulino jelajah. Soalnya Gunung Kidul ki akeh destinasi wisata yang luar biasa. Oh. Makanya Kak kudu jelajah. Okay. Karangmojo ana Guwa Pindul. Ya, kidul-kidul kono pantai nganti ora iso diarani. Saiki sing lagi ngetren Indrayanti, sok wetane sithik ki ana pantai lanang. Pundi? Indrayanto. Ngawur.
Iya, kuwi cah engko Indrayanto kuwi rabi, anak-anak pantai jejere. Pantai jabang bayi. Saking oke. Iya. Pantai kok rabi. Iya. Mangga diaturake, Mbak. Dibawani ya kena kok. Elae lontak dekeng. Iya. Kanca-kanca kelingan ora. Ya karo dieling-eling no. Ya mengko ndak memori ingatannya ora patiya cerdas. Monggo. Aja turun sare kaki. Pak Imawan Wayudi prisa nek kowe iki bibit sinden sing apik ning Gunung Kidul. Ya. Amin. Sing sinden-sinden sepuh wis mulai arep apa jenenge turun anu sampeyan kuwi kudune ganti anakmu ya tok ajari sok men turun temurun ana sinden terus. Iya. Anak kula iki lagune beda e. Ra gelem diajari nyinden ra gelem. Lagune apa anakmu sing kulino? Bojo galak. Waduh. Piye jal? Ora piye-piye ki mesti men nganu kono kuwi iki soalé bocah ki ndelok situasi dan kondisi. Dadi kowe mesti kulino unek-unekke bojomu. Heeh. Ah, tenan ora. Lah terus anakmu lagune bojo galak. Iya. Monggo. Nyangking bokor nyangking bokor kencang nane isi ngopo wis andang mangan intip sapa iki Boyo men boyo anggong sik apa piye ngono lho bar nembang kok kluthuk mongko le nyuwil iki krungu aku mbok yo alon-alon ceklik ngono iso kruak ngono nek kon alus ra iso kok ya ya wis jenise kok ya. Monggo wong wedok iki nek mangan ora kone ngono iki lho, tinggal ting. Mah cengengesan. Iya. Terus ke Kak. Isine dongo Mataram Musirawas nonton bareng. Oh iya, matur suwun. Sambel kemlangi. Sambel kemangi, heeh, sambel kemangi. Ya nyuwun lagu iki. Wah, matur sembah nuwun. Terus iki Pontianak. Oh iya, wah matur suwun. Kayak kowe nek mangan ora mencucu ngono kuwi, ora karo guyu kok keselak lho. Domongi kok malah nabok pupu banter banget plek kaya wong nesu. Terus ke Kak, aja tok gagas kuwi muga-muga sewengi iku ora kumat. Iya. Terus Sandang kelawan pangan ya iku bagaian nipun wong melek wong melek
Rimo Neno buka celuk wae. Ya, monggo.
Sehatane ijik penak ya mak. Wah tenan. Ilailo nene digawe cara Bali. Ya. Nek lagi nyabrang wis klelep. Ha iya. Bali apa? Ya Bali ngono kuwi mak. Iya. Matur suwun ya. Mbak Ika, produk Gunung Kidul daleme Tanjung Sari. Oh iya. Nah iki ya benih-benih sing wajib dilestarekke no. Iya. Ketika apa jenenge sinden-sinden sepuh wis mulai turun anu apa jenenge semangate utawa suarane wis mulai ora patiya becik lah sing ganti ya Mbak Ika aku mung menduduka muga-muga tukul ika-ika yang baru ana ing Gunung Kidul kene ya ora ngomongake saka Tanjung Sari saka Munggi Wareng saka Ploso saka ngalang-alang Ombo semanu kabeh iso nukulake sinden-sinden sing apik sing becik no. Iya, wajibe ya ngono ya, Mak. Iya. Mengko digula wentrah, nek wis digula wentrah, engko nek wis kira-kira apik, kira-kira becik, ya. Kon berdikari supaya anu iso ngrasake anu nikmate dadi sinden. Panjen ya ngono. Ayo Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa iki mau bengi ora iso sowan ning Ploso ndadak payu ya mergo ya drop kesehatane ya dadi ndadak ngombe obat terus lagi waras esuk mau kok waras esuk bareng aku ya gumun kono iya iki le gejala edan ya mari kali meriang ya mari wis alhamdulillah sowan ning Munggi Wareng kene iso komplit ya alhamdulillah kula sowan pundi Pak Munggi Wareng Munggi Wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Sene nggih tekan kene adoh ya lumayan ya Pak. Ya lumayan nek saka Ngayuja ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kalau wingi dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu Kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan luru-lurune. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang Ombo kae ya isih Semanu. Mau bengi Ploso ku ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat ki apa ora lempoh aku ya. Iya, gedhe tenan Semanune. Lek mubeng menyanjangi rakyate apa ora? Nek tok bandingke karo Pak Wakil Bupati ayo. Iya malah saya kuwi saya pekerjaane yang luar biasa tapi muga-muga pinaringan sehat. Ya. Amin. Ono tabah ikhlas menyali Bapak Wakil Bupati, Ibu Bupati kepareng nyambangi para warganing kabeh. Amin. Kuwi kata-katamu ora waton, iki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengi amini tok. Ayo engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Iya retine. Mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok mau. Iya. Nyekar Mbak Elisa. Nggih. Nyekar napa? Nyekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. Ya tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Apa tembang kangen? Kare ngaturke apa? Wah, nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine nderek. Apa? Nderek. Nderek ki mobil mogok ditarik kae nderek. Ngikut maksudnya? Nderek. Ya nderek. Kane ora banget nderek. Nderek. Ini iso ning ya arep kecethit ilate. Iya. Nderek. Kayak mbek ya aku. Apa? Nderek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Soale wis gak dipangan iki anting ket mau pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan no iwak. Iya. Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe.
Kuwi karo kancane kok nguneke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak. Ora salah, mung carane le mangan le kleru. Nek untune iki padha le balung. Ora ya. Kok ya untumu ya kaya ngono iki ya kaya ngene. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan kudu dijual di dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lah iwak to. Oh. Nek kene ra isin, gayane dicuwili ning iwake mencelat. Anggere dicuwil mencelat. Wis ge di ngono. Yo mesakake. Mesakake. Sakake. Iya, ayo dibawani. Napa niki ne? Lah ya terserah. Lali janjine. Ya siap. Mengko gek Mbak Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tanti dina Minggu kang tak anti tinemune ngaya Cek. Nek DM ki rasa nganggo mic. Oh ya lali. Nek DM ki mikir disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. mong lali janjine anane pijer semoyo Pinter kok. pinter golek alasan Waduh, gendere apik ya, Pak. Tuling. Apa nih? Iki lho, Pak, vibration nih lho. Vibration iki apa? Getar. Vibration, getar. Basa keren. Nek jeneng wong ki aja tok padake HP. Hah? Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. Lah iya getar kok kan ke kuwi jenenge vibration. Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. Terampil. Berarti genteran iki manut cengkok. Iya. Penggentir. Iki mbiyen yo nderekke Mas Mantos suwe. Mas Mantos. Sapa? Mas Mantos. Almarhum. Oh, almarhum. Itu salah satu apa? seniman luar biasa di Gunung Kidul. Dari Gunung Kidul. Pencipta Maestro. Maestro. Apa maestro apa? Campur sari. Campur sari. Iya. Kondang ya, Pak. Kondang kowe rung lahir. Ya dorong. Tekan kene wis dorong. ngandaran dukur aku wis ora percaya Iya. Iya. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggung nganti lengser srengenge ana kene aku nunggu kowe solo SMS ra balesi
gesek daya mawon. Iki kok aku malah kaya nggawa bakul obat to iki. Sepatu, banten wis ya mawon, monggo-monggo, gak salahmu entuk telu. Iya ya, Mak. Arang ya ciri khase ngono kuwi. Aku ngeprak dimatke karo anting. Jem-jemane ra tau bener. Tak tundung, breng, tak tundung, tak tu. Wah, terus keplok. Iya, salah meneh. Seneng banget nek dalange kleru. Iya. Ayo mulane aja sok nggarapi mengko ndak. Yo, sekalian sisano. Yo, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Yo, iki ngaturke sinden versi jumbo. Iya. Kok jumbo? Dede abe no. Iya. Iki wis ngentekke dingklekku siji. Heeh. Dinggo linggo mak wong loro bareng mak krek. Waduh, tombok iki. Iya. Ya ora apa. Oh, ora. 6,3 skala Richter. Kerasa apa? Oh, krasa banter banget kok ya. Mosok ta kula ora kerasa e. Kowe iki obah sithik kowe banter banget ora. Nek nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya didelehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki manganane apa ngono lho. Manganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek dicekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, yai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo tak kon nembang baji dot kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ah iya ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu kuwi sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan ning omah ning ngarep kaca kae. Treng tak gendanak-dandak. Treng. Tak ngene wae. Heeh. Aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Oh. Kae jogete ora ngono ki nek karo bojoku ki. Mbok omongane sing apik ora. Lah primen ta? Kuwi jogetan di video karo bojomu. Oh, tak kira pas kalih bojoku kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget, anduke kayak mburi ngene kok sek. Terang tak terang. Ndakin. Iya. Ya ora, wis sak loro cah loro sing iso genti-genten apa? Grajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhi-gedhi. Heeh. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya mesok krungu wae. Krungu lah, aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh Tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Nyembang. Nah, bujeng. Hei, Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo guson sistem lho ya bener bapake kae suda rungon. ora ya aku krungu. Jenengan awan ra jelas kok. Jelas wae. Ya, mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe Tatin ya kena, Wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah kene.
Oh, cen kok, Pak. Iki mau sing kare dhewe ra jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas Sik. wae. Ayo, Nggih, kula, Pak. kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis meng ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk ngendi? Mriku niku. Wis nganu lho. Heh? Ah. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye jal? Gak krungu ora? Ora. Weh, berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Oh, hae mah. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7, Karo Pak. bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mamur dong. Sampun. Ayo wis meng ngono kuwi lek ngomong. Aku wis cetok kok. Nek karo kowe cetha. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriku niku. Wis mamur dong. Mpun. Karo ngomong sini. Heh? Ah. Ya berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalan kok Lah Mbok sisan. Terus aku le molo. Ngono. kok melet barange? Ya men ya ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek ra kowe yo paham ta, Yu? Omong aku mau paham. Jenengan nek ngomong kalih Ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki upengmu iki apa, Yu? Budek. Ora yo. Lah Yo. krungu ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah, Nek kowe iki pancen suda rungon. Wis diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. Dalange mau jelas mboten nggih? Mudar ora kowe. Jelas kok. Aku budek tenan po ya? Iya iya. Jajal sesuk dipresakke. Engko nek klebon kae katen bat barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping iki ora sadar piye nek ngebis barang ya wis aja. Iso nek preksa bareng le jenengan nggih. Emok aku ora budek kok. Mboten budek ning ora cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Wong ayu wedong kok. Anting we anting sing cedhak pangan. Miketing. piye, Pakde? Pakde dengkulmu mlocot kuwi. Pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Numpak apa? Numpak mobil. Tekan ngendi? Tekan tekan kene. ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Tutuk ini. Nggih, totok Tekan kono. tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita kon sing ngendi sak to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunekke pekok. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono ya jelas ya kowe le nyaur ya ra. Wis mangan urung, Ting? Wis to? ngono Ting. Sampun. Wis Mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun Mimi. Ayo sak karepmu aku ora takon. Lah piye to? Ayo mbah ya. Ayo gek nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebloki mercon gedhe banget. Tuwar aku arep mlayu tatin malah mercon kok ming mak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Iya. Salah siji sik, ya. Mambiat mayun. Hei, Mas Susu. Kok Mas susu ki piye? Denko susu tuh. Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, makanya ana susu untuk dewasa. Ana. Anlin Oh iya. pertumbuhan tulang. Kowe nggo wong tuwa. Ha iya. Nek wong tuwa iki ya butuh susu ta.
Kaget. Nek cara Banyuwangi jan ngono kuwi. Man, blontung tak. Ya ora ya omong tin aku arep ngendang ngono. Lho kok wong arep ngendang kok dadak omong. Ya aku kan Omahe Mas Denko ki Solo mung arep ngendang dadak tekan Kulon Progo. Tintin aku arep ngendang terus bali nang Solo nah kowe ki. Ya kan? Kowe ki sing pekoki kowe. Kudu anteng. ten riki lho. Kan aku terkejut. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kuwi. Betara guru e. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nang kaya sedakep. Ya kowe. Suara. Kowe. Aku ya. Bathara guru kok ngepek Bathara Pathuk. Bathara apa? Pathuk. Pathuk. Lah kok pathuk? Bathara Pathuk ki anake Semar. Aku ora tau ngematke wayang, kowe nek wayang wiwit ya padha anting turu. Iya. Rupane kok Bagong ngono. Persis lho kuwi. Lho matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Lah iki nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Ya, Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi iki genjik. Oh nyengir-nyengir kayak genjik toh. Persis wi rambutnya bukaan. Gandeng belang biangan Nyerang sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Dong dong teng teng dong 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 teng dong dong blang blang. Edian. Piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masa ta? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Rak ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino beda karo bayang aku. Maksudnya piye? Beda bayangannya piye? Wis kek nembang rasa kok kan ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Heeh, ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Heeh, bareng tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Aku sebarangku kok. oh yo pianyu wangi kulon gunung wetan lor lan kidul alas Piye to iki jane sing ngendangi karepe? Kuwi sing ra iso kowe, iki Banyuwangi asli ngene iki. Terus aku kan piye nek ngono? Aku emang kurep juga. Terus bar mangkurap? Ayo sembuh. Lho. Ngene iki ngono. Entong tak tong. Nek kok kodhok. Yo.
Wong loro mengkurep kabeh malah penonton ada kura-kura. Mau melahirkan ini. Ayo gek malah do mat-matan. Kang kalim ya lem ya Balam biangan Balam biangan Enak ta? Ki nek cara Banyuwangi jineman. Sineman Heeh. Ting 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 tang ting tang tang untung plang gendere nek neno nek neno. Lolori lololing. Terus mondong apa? Kono alo. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngapa ta? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, kowe ora ngerti wondo iki nek nganu ringut. Iya. Ngapa nek ringut? Adek mben nesu ki nyokot debok saking jengkele karo aku tak kon juwuke wayang ora gelem to. Oh, ngono kuwi deboke mung bolong siji. Lah, Sik ndek kudune. Wong nyokot debok kudune krowak kok mung bolong siji. Ayo, ning mung siji tok ngene. kok lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di aw. Iya. Iya. Enek Pak Imawan ora penak. Pak Imawan nggih seneng nggih Pak nggih. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Iya. Mangga. Aja bareng wong loro. Jiro lu. Aja. Yo genten tanah. Tanah India Gumel yaring. Gumel yaring Gumel yaring. Gumel yaring Taman Sari Nuswan Tara Wis. Engko nek apik cah loro tak paringi Napa? kepiting. Aku njapit lara. Ora iki kepiting. Nih ya ora sanding. Piye to? Wis tak gawane bali wae. Kolesterol, Tanggaku, ora kolesterol, tanggaku iki mangan kok ngene iki ra iso le masak. Kepiting iki ra angel mati. Cemplungke nggon lenga panas, dintas, usih urip, lagar dimplok nyapit nggon kene. Dijejak yang kecapit sapa? Tanggaku kuwi saiki disigar niki terus. Nek omong wis. Lah niki sing ajeng maem sinten? Aku, Nek kejapit wah aku biasa kok karo kepiting iki. biasa dijapit. Oh, sadurunge dhewe japit tak japit sik. Kan japit to, aku ya ngono. Emangnya duwe japitan? Duwe, Lah ndi? ora tak duduhke. Ya menang kuine no. Iya, wis gawe wis. Engko kowe yuyu wae. Engko ndak kaget mangan kepiting. Durung tau mangan kepiting to? Malah Wis. kaget lambe. Empon nggih pas temen jenengan ten Sumatera nika. Oh, Kalih Bu Pras nika lho. wah, isin-isinke wis. Sinten? Kowe sambel kok tekan pilingan. Ki le mangan kepiye cah iya kono. Kula mah. Iki lho. Oh iya nang kono disuguh menu seafood kae kepitinge cabute sak meneh-meneh kae yo. Ceblok ngono ki. Kepitinge iso gubet ndas cabute. Kating terus anci jenenge. Lah capite yak-yakan mangan ngendi-ngendi. Saking gedene. Ayo mangga.
Duo Jumbo. Iya. Wis kepareng ngaturake jogetane ya apik tenan. Tak plak. Uyuk. Tak plak. Uyuk. Tak tumblem. Uyuk. Air naik. Bunga. Iya. Aku dhewe ya ndelok anggere muni awake dobake tak plak ngono kuwi panggung iki jar. Iya. Kaya wong dikon diet do ora ngandel do ngepit entuk 100 meter wis sambat. Dengkule lara Mbak. Oh, ya wis. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Ya muga-muga sesuk ndang kuru. Amin. Ya. Wis. Nek arjane nek arep kuru iki gampang. Apa? Langsung sek kuru 3 sasi kuru. Carane bojone kon rabi meneh. Edanane. Iya. Ayo, teruske dhisik critane ya, Nak. Ya ayo Mak tak derekake. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing sepe sumimpen langing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Om
datan kawusa kacarita ing mapan wonten Garing Astina. Kurawa ing sampun adambyak angoda tindaking putra Ngastina segi Pangeran Pati Lesmana Mandra Kumara. Wis prapteng tepining wana Krendayana kocap datan kawusa ing mapan wonten Garing Ndarawati nata Ndarawati ngawe ingkang rayi garba Raden Harya Setyaki. Sikra bala kang tumingal prang campo samya medali ler kadhet wileting kodhok danyangkung mangunjang niti benjang sangat cimicil Ladinya ngedali wuwus kadanging pun Kakang Yayi Harya Setyaki wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Kakang Pati Udawa wonten timbalan Diweji. Aja kaget ndak awe nadyan ora mapan ana ing negara Ndarawati. Panjenengan ingsun nganti tak rewangi metu saka njabaning rangkah tapal wates Projing Dwaraka Setyaki wonten timbalan. Ana bab ingkang wigati mbatalak kandhake marang sira Dimas Garbaruji. Keparengon babarana dhateng ingkang rayi Garbarujipun Setyaki Koko Prabu. Kadangku Setyaki wonten timbalan. Satemene wahaya penggalingipun Kakang Ki Kodeng sutaning penggalingipun Kakang. Disababake lamun sira kadangku ing Garbaruji durung nguninga yen wis ana telung candra kelungguhan iki Atmajaku ing Parang Garuda Samba minglar saka ing kasatriyan Parang Garuda ninggal marang kasatriyan Parang Garuda. Anggir Samba kisah saing Parang Garuda pancen bener mengkono. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten dawuh. Gandeng mawarta ingkang dak tampa Pandhawa uga nandhang rudaden disababake ilanging Angka Wijaya. Ya Abimanyu nggone ninggal marang kasatriyan ing Tanjung Anom. Peranganing putra-putra Pandhawa ingkang padha murca iki mau Dimas gawenen padhang kanan negara Ndarawati sarana golek ana Samba. Aja pati-pati Setyaki bali marang Projing Ndarawati lamun ora gandeng kalawan Atmajaku Kusuma Kilatmaka ya Raden Samba. Niki ngestakaken dawuh. Kakang Pati Udawa ndereka kelawan Setyaki. Niki ngestakaken dawuh Diweji. Perkara negara Ndarawati bakal tak titipake marang saperangan wadyabala lan ayaka Projing Dwaraka. Niki ngestakaken dawuh. Praingaten klilalana dinten samangke daya-daya kula nyuwun pamit ngupaya wonten pundi lenggahipun Anggir Samba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun kula nyuwun pamit. Mados ingkang putra pun Anggir Samba, Kakang Pati Udawa. Muga-muga padha lebda ing karya isa ketemu kaliyan Atmajaku Raden Samba ya Kusuma Kilatmaka. Niki nyuwun pamit Koko Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki.
ana dongeng ndek-ndek Sita munggal paten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan nyandhek laku ning Swatama ora pangling Setyaki dasar kepara nyata wigatimu apa Setyaki suwe nggonku kekalangan diutus dening Kanjeng Koko Prabu Ngupaya menyang endi mindraning Anggir Samba bareng tekan tapel wates alas Krendayana aku weruh barisaning Kurawa padha mbangun ya kuwi pakuwon padha suka-suka parisuka aku banjur miling-milingake ana ing sacaketing pakuwoning Kurawa tangeh Kurawa duwe glagat lan pasemon padha seneng-seneng yen to ora bubar ngrampungi perkara iseng ngenggok iso gawe seneng ing Kurawa karepmu piye kowe kandha kaya mangkono ayo ora usah dadak mbok tutup-tutupi yen kowe bloko tak wenehi pangapura yen kowe ora bloko aja takon dosa mesti tak babati gamanmu tak gulungi genderamu lho Kusira perkarane iki apa putra Ndarawati Anggir Samba ilang Mendran saka kasatyan Parang Garuda monggo neng kene Kurawa padha seneng-seneng ateges sing gawe kapitunaning Anggir Samba kuwi Kurawa sing gawe tumindak ora samestine kelawan putra Ndarawati mesti para sata Kurawa janji selak aja takon dosa babati gamanmu Kusira kaya aja ngawur iki ora ana sambung rapete karo Anggir Samba putra Ndarawati ora dadak selak ngaku apa ora ngaku tak jotosi ora ngaku tak obrak-abrik barisanmu wah pancen ngejak Suraya kowe keparat nyatane aku ora duwe niat bakal duwe sedya ingkang ora prayoga kelawan Anggir Samba nanging mbok peksa pancen wis jati ciri gethek yen Setyaki ketemu karo Kurawa kudu ngedu atosing balung mleting kulit yen ngono apa sing dadi kareping Sata Kurawa bakal tak ladeni ayo padha minggat saka Kendayana apa ora bakal lunga nganti rampung ing pakaryaning para Sata Kurawa ora rampung aja takon dosa ora gelem lunga aku sing bakal nyingkirke para Sata Kurawa langkah ana dhisik bathanging Swatama maju jangkah tak untapke nyawamu marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati kowe Bambang Swatama
cocok tumbak jebol jajamu.